Kang to mau rong mulih. Hah? Kang to rong mulih. Heeh. Kang to rong mulih. Dong, Ya ini ya rong urung anak. rong mulih. Iki jam pira lho? Iki jam tengah 5. Hah? Setengah 5. Lho. Setengah 5. Heeh. Jam 4 wis bandarku jare. Kok rong mulih ya ini. Oh. Lah kok wis jam 5. Setengah 5 lho. Mlaku-mlaku lho nek endi. Orang mulih. Jam 4. Lah kok setengah 5. Tengah 5 pisan. Yo. Kok urung balik. Heeh. Kayak udan-udan. Gek udan kok mantel apa ora kae, Mang? Apa capil? Kayak ingenan nepoti ini kae. Heeh. Di badal kuwi lho, Pahit. tunggale iki lagi Pak Nyoto kuwi lho. Oh. Pak T kuwi lho. Heeh. Dulure lanang kae sapa to? Kaulon kae. Sing rapi anake Simus. Sapa? Sing bojone mati kae. Ampuh lali. Lali malah. Diterne teko kene.